Samapto sikro amomuji konjuk reng sang yang witi meminta kanugrahan lulo cahajo ing pagelaran agung budaya miarso kang paling suka lan sukarana tansah ayu-ayu ning bawana kina bekten manis rahayu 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 ingkang samya pinanggih kepareng ngaturaken sugeng dalu sugeng pinarak sarta sugeng kepanggihan kalian kulawarga ageng Santi Agung Sandiwara Ketoprak Agung Budaya ingkang mijil saking dusun Tambak Agung Kecamatan Kaliori Kabupaten Rembang Bangkit ingkang dipun sesepuh panjenenganipun Bapak Rabun Widodo nuwun para miyarsa kakung Sumawana Putri ingkang kawengku ing gati sak sampunipun panjenengan sami dipun pasugata uyon-uyon mewah joget gambyong saatawis minangka kagem murwakani pagelaran ing dalu menika saking Sakutra Sandiwara Ketoprak Agung Budaya ing dalu menika kepareng nyegahaken cariyos minangkani pamundutanipun Bapak ingkang hamengku gati ing utawi Bapak ingkang kawogan gati kanthi nyuwun lelampahan geger ing medang kauripan dumawah perangan Joko Kendil nyuwun rabi dalang mewah pendapuk kaasta Dimas Bagus Jonianto pangrakiting cariyos kaasta alit Suyoto pangeliing Suwarawati utawi pesinden ingkang dipun tindakaken Ibu Mami sesepuh pengrawit kaasta Kiroko Suyanto wondening pangprak Bapak Jastro teknis dekorasi tata lampu pageliran ingkang dipun pandegani Bapak Ngasimin Sakonco ing mriki kepareng kula ngaturaken rancaking dedabukan ing dalu menika
sepisan anggambaraken para dipati sewu negara ingkang dipun tindakaken Bapak Sunanji sarta Dimas Bagus Kasrianto, Dimas Eko Saputra. Salajengipun wonten ing Pertapan Majarata reksi Prabata ingkang dipun tindakaken alit Suyata, Joko Wasyaki ingkang dipun tindakaken Dimas Bagus Abdul Sutopo, Dewi Adaningrum ingkang dipun pangarsani Mbak Ayu Tumisih wontening para gogol dipun ramekaken seniman bagus saking Agung Budaya. Salajengipun wonten ing Kraton Tanjung Nganom Sang Prabu Sindu Negara kaasta Dimas Bagus Jonianto wontening garwa Siti Kumbini ingkang dipun tindakaken Mbak Ayu Martiyati. Wonten ing taman dolanan para putri panglipur mban kaasta Dimas Ayu Eka Talenta sarta undus dipun bantu Seniwati Ayu saking Sandiwara Ketoprak Agung Budaya minangka dados tengenipun cariyos ing dalu menika Joko Kendil kaasta Dimas Kunata. Repat utawi dagelan minangka kagem panglipuring manah panjenengan sami ingkang dipun tindakaken grup Triolawak saking Agung Budaya, Cak Gomblo, Cak Deni sarta Dimas Semondol wonten ing Kadipaten Medang Kauripan. Adipati Sindu Negara kaasta Bapak Sugiyarto Hadi garwa Prameswari ingkang dipun tindakaken Mbak Ayu Triana. Widoningrum kaasta Mas Ayu Vera Proleta, Widosari kaasta Nia Anjani, Widowati kaasta Dimas Citra Hantanan. Wontening Widowati kaasta Mas Ayu Ningwati. Cahya Purnomo ingkang dipun tindakaken Bagus Dumadi. Para miyarsa budaya mekaten rancaing dedabukan salebetipun cariyos Joko Kendil nyuwun rabi. Monggo kula aturi mirsani ngantos paripurnanipun cariyos ing dalu menika. Panutuping atur jaya jaya angesti budaya kinarya luhuring nusa klawan bangsa. Agung budaya, agung budaya, agung budaya anjaye bawana sugeng amirsani. Nuwun nuwun nuwun.
jane sawijining negara. Lho Kang Mas, kewajiban kula wonten ing Kabupaten Klop piyambak Padas Lintang. Estunipun para kawula boten enten ingkang kuciwa. Sasampunipun kula dados adipati wonten ing Kabupaten Padas Lintang. Dadi wis ora ana kang kuciwa kon memarano ton Padas Lintang. Nikolas kepenak nonggon nunggu maestu akan jauh. Mas Adipati najan kepiye wae kang sira kuwi dituwakake sabubarepun kakang siadi kang tanggung jawab maramu barene lamun pun kakang anake pasuanan kuwi ora ana kang pun kakang pitaya kajabane mengkong sira piye ngono maranoto kabeh para kadang Adipati kang minangka dadi andhan oning samudra Gesik. Mas Adipati. Pandeglang kaleberan segara mati. Okaraing para kawula lan kadang santana. Saka pucuk Parden mudhun ing Karangpatisan buka ing dalem Kitaraja. Iya. Menika dhateng wonten ing kuciwa. Sami alok. Kemah ripah Rojinawe boten kirang sandang sing gopangan. Bagus. Menane papasinan Polres ingkang bentur tapane Sidik Paningalih. Hadipati Pandhan Ayoman. Kudune nggih watak habek anoga balas asih pring sesama. Tantu aris urat manis adoh kan gawe citra nenggone watak Darmo aja hukum duwe pangwasa. Syukur yen kowe duwe patokan kang kaya ngono. Ugemono. Nggonmu karpe patokan kang kaya ngono tegese. Najan to kowe kuwi sawijining pengayoman. Pangkatmu dhuwur kowe ngayomi marang kabeh para kulawarsaning praja lan kawula. Ora bakal mudhung kiri. Kowe ora bakal ngringake marang kapaliran. Kula menika ngrumangsani. Jumeneng Adipati wonten ing Pandeglang menawi tanpa kawula napa gesang kula Adipati. Bagus. Berarti yo. Apa to sebabe kowe kabeh padha tak timbali. Mumpung iki pun kakang anake pasuanan. Kumpuling kabeh para nakaning praja. Ana ing Kadipaten Samudra Gesik. Sapa to sing ora ngerti karo kono bleduk segara jembar jajane ing Samudra Gesik nanging di imane pendak kala mangsa pun kakang tinangisan lawan kawula pun kakang disoraki ramun pun kakang kuwi sawijining sembahan kang ora iso jumpuhake marang kahanan. Ing alun-alun kaya ana ringin kurung sakembaran pabendhuk. Ing jagat Samudra Gesik ora ngomongake mung kakung. Nanging akeh para pawestri kang padha melu nenep ngayog. Ana ing pangan ingsun. Ya mergo iki lho, Dik. Pun kakang nekakake para dulur. Iki arep tak jak pertimbangan. Umpama pun kakang saiki kowe ngarepake omah-omah ngono kuwi. Panjenengan badhe ngarepake omah-omah. Kang Mas, menawi panjenengan pengen palakrama niku sampun pas. Pas ya, Dik. Amarga menapa? Panjenengan iku dijeneng Adipati. Wonten Bapa Raja kedaiku kedah wonten Ibu Ratu. Lah, kuwi kang tak arep. Kula sarujuk. Nggih, diyen kowe piye? Menika pancen panggadang-gadang kula. Besok kapan Kamas Adipati inggal palakrama minangka hanyepi anggenipun dados Adipati wonten ing Samudra Gesik. Punapa sampeyan pikantuk padhan wanita ingkang cocok pantes nanggen
bocah mau ming saendang sutaning pandhita. Anake pendhita saka desa ning ayune ora karuan. Lamun kowe ngerti ngono, pendane kaya wit dodare kang ijo antah. Ora liya bocah mau jenenge Adaning Krum saka Majarata Yai. Boten namung panjenengan, nggih boten namung panjenengan,
engkang gadhahi ras tresna kalian Adawira. Kula uga tresna. Tumeka ing karya godholan
Bakaryan wis padha ketata kabeh, Kang. Para bakaryan iku wis rampung, Kang. Apa anggonmu masang gambar kawat iki mau wis rampung apa durung? Aja kuwatir. Oh, kanca rewangku ki lho. Emang Rodi? Hah? Kondi? Kamburi. Lapa? Hah? Lapa? Kamburi lah apa? Kancane iki do pegawe. Yo masang gambar kawat kok ilang. Wah, ngene ngarep ning guri ya entuk. Nek guri cekeli apa? Ayo, mau sepanduk. Sepanduk. Ada sepatu iku apa? Dero. Lah lah ngono. Dero apa? Ah, jadi kemana? Ayo. Wis rampung kok. Ayo kaca. Wis rampung. Wis rampung. Berarti karek lerene. Nyate sih. Bos. Tenane aku arep takon karo kowe. Apa bener iki tapel wates ana ing Pertapan Majarata? Bener, pancen bener. Iki mono tapel wates ana ing Pertapan Majarata. Lah bener to? Ora kleru. Ada lho, Les. Les. Iya, Kak. Ya, Iki tiwas kebenaran. beneran piye? Yo, yen tak sawan, ya toh. Pawungan kabeh iki dudu keluarga ning Pertapan Majarata. Wiras pantes pertemuan saka jenenge, saka ngendi papan gununge, banjur karepe apa. Sedulur, ya, ateges aku tambuh kawan sampean kuwi ora. Tenane sampean kuwi sapa? Saka papan ngendi? Ana perlu apa kowe cedhak ana ing Pertapan Majarata? Yo. Ditebungake. Aku Hendra Kusuma. Minangka Adipati saka Kabupaten Padas Lintang. Terus megatimu cedhak ana ing kapal wates Majarata. Mong tenane aku kepengin munggah ana ing Pertapan Majarata. Ngelamar anane Aganing Rum. Apa bener ning Pertapan Majarata kuwi ana bocah wadon sing jenenge Aganing Rum? Pancen bener. Ana salah sawijining putri kang aran Aganing Rum. Kuwi putrane Bapa Pragata. Ayo metu dhisik ya. Tak rebukan karo kakakku. Kan? Kepengin munggah ana ing Majarata. Ngene nglamar adikmu. Wah, kesuwen kebok. Kosek Kapan masalah semane? kepengin nglamar Aganing Rum. Yo ngene mergo awak dhewe iki diwanti-wanti bahwa dhewe. Nek dino iki sok sapa wae. Ora dikenake mlebu ning Pertapan Majarata. Mergo Pertapan Majarata kuwi abdi tentang luwih penak sampean sing ngepang sulit. Yo kowe ora apa-apa. Aku mesisan. Ya, pisan kowe. Ngaten nggih. Kula sampun angsal weling saking Bapa Pragata. Wektu dina iki sapa wae ra digeparengake mlebet wonten ing Pertapan Majarata. Iki Adipati lho. Mboten mawas, ana Majarata ora. Oh, anak Adipati. Mboten mawas, sampeyan niku Adipati. Napa-napa kula mboten. Kula sampun. Yo. Yen pancen kowe dadi kepalaku. Wiwit dina iki aku paripeksa munggah ning Ora
Iku penulungi apa? Apa ngelok kancane? Ayo wis, rasa pusing. Sebab apa? Lha sejeblok lho ora iku. Akan pusing ngene goblok. Apa? Iku lho. Apa ane watan salah bojone aku.
lagi kembang rontok kabeh. Hey!
Jangan
kene